Pandes. Maendang. Jenengan nek jal lagu meni sambel ngono kok ya. Heeh. Ya, Mas Gun, mikir tambahi. Ngajeng. Ayo, Ko. Ayo, Ndes. Wah, iki mesti gini ketip ketama. Cis. Nyes ya Pak Gus ya. Nah, wei meneh. Iya. Mah, duduk untu, Mak. Ayo le untungmu ra sopan kuwi kok. Nek untungmu sopan ra bang gegathuk. Wes. Tak rada alon-alon. Tapi kok iki kaya nggon dhewe. Mik kaya nggon dhewe. Nami kula Andes asli. Untuku brongos kakean gizi. Ora apa-apa sing pancen gizi. Apa? Ora iso mingkem rong dina menjepot. Kok ngene iki, Mak. Aja dipidhah. Iki wedi, Pak. Aduh. Wah iki apik. Weh, Pak. Oh mbok nyala kidul. Piye ta? Iki wes to, iki. Dongklak barang iki. Oh dongklak. Dan. Pak copot, Pak. Kok ngene iki copot. Mas, iki Mas. Sampeyan operasi manuk dereng. Kowe ngati-ati. Apa? Kuwi anake Pak Jono lho. Ayo, Kuwi dijane Pak Jono biyen gek ngerti nang mrigo. Wih. Halah, mingah iki nang dhuwur meja mingah ngene iki. Heeh. Halah. Edan. Ora payu blas. Amak jelek ngono rasane mak ketandul. Endi? Ayo lato-lato. Bagus. Apa? Sing ra payu sapa? Sapa? Sing ra payu iki sapa? Iki Andes. Nek ra gono Borobudur ra payu. Nek masane prei kuwi kanggo gawe. Ki dodol es grosok. Maaf. Gosok. Nek ngomong tapi ya bener. Apa? Isu-isu nek di mantu daerah sak persawahan, isu-isu ke garis sawah untune. Heeh. Sing kan nyantur penak ngono. Untune geret. Sing nyebloke ana. Apa? Mak Endang. Ayo ke. Pak Ku nyuluk salam. Apa? Ya, salam sik ya. Oh nggih. Ya untuk salam sik. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teruske. Asyhadu. Kepriye? Teruske. Nggih. Teruske, Bu. Aku mungsuh celeng karo genjik ini gak tobat. Lah iya kan wis bener ya, Pak. Saban salam. Aku ngomong teruske ya kene sing teruske. Ayo. Awak dhewe gak bener. Ana menong tukono oleh-oleh nek ra gethuk aku emoh. Takokno ngawe-ngawe nek ra gethuk aku emoh. Susur kewer-kewer. Saiki jano susur ya. Wah, wong donya wong donya wong donya padha elingo. Aku seneng nek Pak Gus nyanyi ngono guys. Habane sak ala kadir ngono. Apa? Nek madang ana arek mak katir. Apa? Halah mak trip. Ngono kae kok. Ayo, Bilang Mak. kabeh apalane kok. Iki arang mbokne. Ayo mbokne. Ayo mbokne. Iki acara ulang tahune. Inggih ngatakan legenda. Aja ngarep rono, Pak. Rawuh. Indah menika wonten ing Gunung Gono. Gunung Gono. Iya. Boten supe nderek ngaturaken Mangayu Bagyo peringatan ulang tahun yang ke-35. Wis tuwek. Wis Awak dhewe melu nang Gono ket biyen ket karo biyen. Mbah Jono, Karo Bapak Mbah Yanto. Jono. Kowe lah kejaman cilik-cilik sing Dayak mau nang jero. Kowe ngerti apa ora, Mbak? Ora ngerti. Alah kowe minggir sik, wong ora ngerti aku. Sugeng rawuh dumateng Mbah Jono dan kawan-kawan. Ah. Matur nuwun sanget.
Ning ana Iya. sing kurang ajar. Sapa? Napuki wonengen. Sik. Sik sampe apa ning wanang sapa? Iki. Elah. Gak iso, Pak. Wah, biyen zaman loro kedang Jaipong iki rung tukul. Wis napuki wonengen. Oh ya ngonang ngono ya. Kaya ngene ngene, dunggen tak kentung tut. Tak kentung tut ngono kan biyen. Iya bener. Bar kuwi saya beri naboki. Heeh. Salam ngono. Ayo mi, gelang ngono aku to. Gantian. Berarti wis salam gelang. Jebule ming ngalah kenek. Walah aku tipes. Aku bergelantungan bukan monyet, berteriak-teriak bukan orang gila. Apa? Yo kenek ke mau. Oh. Orjo. Ayo. Kulino iki mesti. Lah iya, Kulino to. jadi kulino. Jadi kono tak sempriti barang jaran. Sing anu nek wis dadi kenek ngono ki ora bakalan dadi ora samar tiba ngono lho. Iya, gato luntu. Ayo aku nang Semarang krungune nang Kang Jati mi. Jatilan. Opo kae wong jatilan kuwi? Pengmu kuwi. Kecil Jogja Muntilan, wah munyuk tenan to kowe iki. Kira tuwoke senajan rada nganu bubet ngene. Joh, saiki Weh, wis iya. bengi. Iya. Siap! Barisan! Dijege. Wes, Ndes tak diceken Ndes. wes cecek, Mak. Weh, enes mas dicatok isan, dicatok mengkelung. Gun ngono. Asik. Ayo, dewek kira beres, Mak. Cecek kene, Mak. Ayo bro kanca. Oh. Ngawaran. Yo. Ayo prakoca nyawaruwana rukune Islam ya iku lima sahadat loro kang siji bisa sira bisuwa sira lawan kaji kaping pindhone kon disalat kaping telune bayar royakan ping pat posono ing wulan Ramadan ping lima haji lamun kuwasa Inti negeri Panjajawi kalau kami namanya selarabi agami Islam sudah terang asal jauh dari pakaian dan kaya apik ya pimpin teguh apik ya Sapa? ya monolane kuwi Aku duwe abahe aku. kok ngono to kowe iki Iki ana bebas jono biar aku melu dilatih Mbah Jono. heeh nek lak yo sampean melu guyu Nek saya kemajuan beni ana sing wong wis tuwek gendongane besek rupa ting suwewe. Anak udah oh. Dia ngerti. Iya. Mbakmu. Ayo terus. Nah. Ayo. Tak sempriti. disempret Ayo, Pak. Nah, tuwek. Segemak disunduki krasa penati. Segemak dan krasa penak dengkeng. Dali yep. Innalillahi wa jiun. Kok kene iki joget kuwi lu kono kok. Aku juga kok ngene iki. Ngene, Pak, ngene ora ngene. Aku ndak mau iki. Kok sekarang Ngene lho, Pak. Oh, suape ngene. Ayo manem cuban Rutri. Ayo. Ayo. Ayo nyanyi terus ki ngene. Ayo. Apa? Ada teriak. Nyanyi apa? Terus ki, tak ngono. Cublak suweng tekel ender mabuk dodong hotel sopan. Lagi sit teling kompong sit teling kompong sit teling kompong.
Power. Apa wae rusake wong nek kok ngono kuwi. Kepowereng marah nyokot Pak Teguh ya. Dun. Ayo. Walah. Mbok Power lele mbokmu kapan? Aja, Hei. aja, power bae. Priye ta, Kek? Edan. Dang. Hotel, Mas. Tolong ceklai bokong nggih. Alah. Pelanggaran kuwi. Piye to? Mas, Piye? kula mboten dibayar mboten napa-napa tak pun on. Ate nopo? Lato-latone sakit. Oh, kuwi mendan ki terlalu kok ya. Wis. Ala bapak. Adi budiane ya. Ya, rasa meneh. Wis. Aduh. Wis nyong. Di kamar aja ya. Aja wis modal kabeh. Tak pentung. Siap. Gerak. Aduh beban. Gerak. Wajib ngaing lanang wat. Apa kuwi? Dang. Aku nyanyi wae drogo. Nyarak kuwi. Sing rogo sapa, Go? Iki Rodo Gersang. Oh, ora ngono kuwi. Wah, drogo ngene kaget aku kowe. Yo, dipimpin meneh, Go. Dipimpin. Yo. Heeh. Wis siap. Apa? Oh alah. Wajib ngangit lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngangit lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yen durung rusak bodomu. Ojo liran yen durung rusak. Ayo Go, nyanyi Go. Takut nyanyi. Wajib ngangit lanang wadon lurung ilmu. Lurung ilmu. Wajib ngangit lanang wadon lurung ilmu. Lurung ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Robi kuasale agawe wana. Agawe wana. Robi kuasale agawe wana. Kita mong sultan. Kita mong sultan. Nungi marek sembayang. Kita mong sultan. Nulungi marek sembayang. Nulungi marek sembayang. Rapi kuasale agawe wana. Rapi kuasale agawe wana. Kita mengsunat nulungi marek sembayang. Kita mengsunat nulungi marek sembayang. Nulungi marek sembayang. Ada buka. Gerak. Tepukan dikit ya. Pramila Pramila padha golek. Apa kae meneh kowe iki? weh kowe iki sok rusuh kok iki. Kowe rasa ngerti kaya Nur lho kowe iki. Hei. Tontonge Nur iki werna-werna iso lho. Lah ngono ki tok tego to. Ayo. Aja mrene. Kabar kirang hati ngene. Wah, tak duduk bambu ki bareng kuwi. Kok ora tak duduk, yo. Heeh, lanjut iki. Monggo. Ya wis teko lagu dikit Pak Go ya. Ayo dongake wae kene Gus. Piye? Keseniane mgo pari laris. Amin. Kaya biyen ketahuan Amin. pira aku lali. Amin. Walah ngai sengkleh dengkule aku. Amin ya rabbal Ning alamin. aku wis tau. Napa? Ro Mbah Jono. Napa? Walah dijemuk nang turi. Napa? Petuk gambulan. Welah, kok iso? Ah yakin ya aku iki. Wah, Ate sampean sakit apa piye? sakit mbahmu ki bareng kuwi. Akhire napa? Aku Mbah, sing menawa teko apa urung? Wes. Timu bule.
edan glitrak. Yo, Dikasih lagu. iki njaluk mawar biru. Wis ra apa-apa. Apa? Mawar biru. Aku ngenes nek mar biru ya. Yes. Aku sok gegesi nek mar biru. Ora apa-apa bedego nangis ya Mak Endang ya. Duet Roma Endang. Des. Don, Bisa jaluk mawar biru nggo sapa? nggih damel kula ki ambak to. Nek kowe dhewe ya nangkep dhewe. Ora bareng. Ayo Ji. Yo, tetak kejo. Tumetese waspaku ora tega rasane atiku ninggalake sliramu priya idamanku. Sikat, yuk lanjut. Tumetese waspaku ora ngira rasane atiku ninggalake sliramu priya idamanku. Genahe piye to Andes iki? Ada semua modar ya. Kok malah kaya wayangan iki, Sam? Ti ada semua. Sampai dengan sama cerita kan. Impor prajurit anjing aja. Neng komen kancing langit klap-klap mundur ting ting. Aku ajar jalan, Pak. Kayak iki ana dalang suwing.
Dalam swing kok rambine iso jeber rene kok. Nek kowe dari dalan yakin ketip susah. Gak iso. Mikirmu kabeh. Gak iso njaduk untu. Utune gatek. Utune gatek-gatek kabeh. Ayo pada majlis dan sama namanya jamaah. Oh. Kok tetep Pak Gung iki kok iki dalang apik-apik lho Pak Gung. Apa? Nih, ayo. Ae. ya. Ala kati riwir-riwir. Diwiri-wiri apa nih? Kok kepal-kepal. Diwiri apa nih? Yo. Dikasih lagu. Baik, Opo? ayo dikasih tumpangan dirinya untuk Panjenengan Jaya dan juga dengan artis kita yang di sini. Ada Pak Teguh yang di sana, ada Mak Endang yang di sini. Tentunya kita diberikan semalam ini yang spesial untuk Panjenengan. Ada telke. Dan juga Telek nang panggung. aku diantem anti. Oke, dan juga dikasih tumpang adiknya Ya Allah. Yakin. Piye? Nang kene iki lho. Apa? Ana kadal kekaring. Wong kadal demet-demet kok ngene milehi. Oke, baik kita dengan artis kita yang pakai katok bolong-bolong. Tentunya dikasih tinggi monggo mungkin berdiri dong jawab ayo monggo. Ayo. Ayo. Dan Mas juga dengan Dudo. artis Mas Dudo. Mas Dudo. Dudo kagol. Udo kagol Rasudo. Oh. Gaya cuma saya ingin dibojo. Sapa? Alam ini duda ping pira kok sampean kok. Ayo. Lagi kowe yo. Tapi aku musibah. Musibah piye? Alah, yakin aku. Piye? Nembung bocor rene ditampik terus aku. Iki. Iya, baik. Tentunya dengan artis kita yang pakai katok bolong-bolong, seperti sarangan tahu. Ayo, berdiri pakai dengkle. Mesti sikile enggak? Sikile kue rambutnya biru kaya cocok urang ngenyong maksudnya. Rambutnya biru. Kowe ngati-ati dah nek liwat beku. Tak bedil ngono. Tak dari tengkek tak bedil kowe. Ning yakin kok kuwi. Rambutnya dibiru, Bede. cangkeme kok cuk tengkek lancip kae. Nek wong loro ini. Anjane ayo dikasih sembah hadirnya berdiri, Bos. Ayo kono saiki lemu. Iso ngasih. Saiki lemu bar dipur babi kok. Lek lemu ki yakin. Kono perkosa. Iso ngadeg ora? Iso. Nek ora ngadeg ya ora jenenge gedhe. Iso ngadeg. Yo. Iki ndedonga wae. Yo, paringo lancar. Lagu aja kok. Ora apa-apa kok bar iki ngadeg. Iya. Mafai. Assalamualaikum aja minara. Ya ilahi. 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 Oh. Iki rawani jiklek. Dadi kok bencong. Pak Gus, kaya apa? Apa? Rawane jengklek kaya apa? Iki mau lho. Ayo kaya apa? Ora duwe lato-lato. Yo lanjutke wajibe kae ben kuping dike. Ya Ervandi roce kembang wangine mubya kumilang ojo sira menga-menga miturut rawuhe pangeran. Ya Ervandi roce kembang wangine mubya kumilang ojo sira menga-menga miturut rawuhe pangeran. Monggo lengkai kang sekica urip sira
mau lho. Mas kayak kepita go. Hei! Oh no. Kayak teka adus teka jobo piye kayak iki. Syukur gue. Kono. Kok milih nang kono barang? Adalah lagu apa? Langgam atau lagu apa? Lingsir wengi apa? Oh, lingsir wengi. Heeh, Mak Endang lingsir wengi ya. Lingir wesi. Nggih, lingsir wesi iki. Heeh, yo Mak Endang angkat nada. Yo Mas. Ama jatahe kuwi to. Ya ora apa-apa, ro jenengan, upi ro jenengan. Upir aku. Heeh. Wah, kowe modar kayak iki kayak. Wah, iki sulingku mambu pesingpur iki lho kan kira Mak Endang. Aku mbok pepes yo. Oh iya, iya. Sallu ala Nabi Muhammad. Dong Mas, kok ngayu. Piye maksudnya iki? Kene kayak digandrung malah kaya ketek. Kayak sijian apa aku? Dopeni mbokan, kasih segentir tenan aja. Apa? Apa? Banci aku kowe. Aku ra nyuara, Mak. Nggih, bintang iki. Oh, mburi iki nyuara iki, Pak. Nggih, nggih. Heeh, iki daerah burung kok sayang iki repot, kok sayang dikek. Heeh, dikosek kok apa? Elah jo pangku meneh. Heeh, ya, Mbak. Oh, Mak Endang emosi lho, mboten emosi. Saya kira lurus nggih. Piye? Kok iso semene ora bakal banci kok. Oh. Buyon, namung Buyono. Mungkin Mas Andes itu urung disayang. Sapa? Andes. Oke, Destu barang iki urung sayang iki yo keblek iki. Pun. Ya. Yo, Yo. lingsir wengi. Ya. Andati. Yo. Upi ngasih kempes pada apa-apa, tak dukung. Celek, kowe rono lek. Yo. Kagodo Nipas bro kayu ucane ganti. Kang raridu Rungokno suarane ganti. Tong-tong. Kawi. Apa kuwi? Elek tenan. Ora ngono kuwi. Sing tak rungokke sik merdu tipis. Sing halus ngoten lho. Nek jajar rupi wong tak arep ngono kuwi ya. Heeh, jajar Destu jajal. Heeh. Heeh, digandrung. Bar supit e. Ora apa-apa mitrijine kok. Bar supet iki. Ayo. Engko meneh to, sik iki gak gandrung kok, Ndes. Heeh, ya, Mak. Iki sik merdu ya. Nggih. Iya, Mas. Iya, Mas. Sikat, Mas.
Lanjut ke, lanjut ke. Destu ora keplak lho kowe. Nggih ngapunten. Ngapunten. Oleh supetmu ku lho. Sawun, ini kali ini. Sik, ben Pak Kojire nang kono. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia hingga selalu pada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjungan amanah yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatkan pada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjungan amanah yang termulia. Pramila monggo-monggo. Lilakno pamit mulai pasti kula yetu dodone mongkane kalato sule wong kang bisa glateni sirame Ati
Kidul kae apa manopo kula dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo rakaca kaate kakomo ben uripe ayo tatratu mulya kidul yo sesake dul lebokke. Yo Mas Asi. Oh dadi yo ayo go. Yo oh
kemi. Alah. Ayo lek kemi bali. Dal kidul anake sapa pinter temen. Alah adek pinter temen tak kibul. Ngomong. Heeh. Wis Pak Go, ayo Pak Go. Heeh. Ayo, aja layu-layu Pak. Heeh. Piye? Ayo Pak Go, nyuwun pangapura Pak Bu. Pak pamit Pak. Nggih nyuwun pangapunten lih watur kula mboten penak ningatini panjenengan. Lan ugi kelakuane awak dhewe sing pencalikan nyuwun pangapunten. Nggih ta Pak Go. Apa? Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Aku wabarakatuh. kowe nyarake dhisik dhewe. Apa? Wong tanggapan sesuk akhir mbahmu kuwi. Kepiye? Kok ora rampung to Pak Go? Aku meni, aku akhir begini. Aku mati dhisik nek akhir kowe. Aku sesuk tanggapan aku sono kali akhir barang kok. Ya ya. Begini. Sak kepiye? Mana ta lo? Ayo. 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 Holy stop. Set. Hoi gede. Hei dengarlah saudara-saudaraku. Aku akan asal. Aku ra iso bos. Coba. Aku ya. Ayo. Ayo. Ora iso. Yuk. Selamat datang. Ora. Gitu. Idungake. Dongake. Ndake pai laras meneh. Heeh. Aso sistem Mas Ketip. Heeh. Delik apa kae? Wah, turu. Apa-apa pikirane paling jejeg. Ayo. Bagas waras selamat bayi lancar. Ayo Pak Gus sampai sini. Ayo Nur. Ayo. Ya wis nek mlebu kok napa? Heeh. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami semua pada malam yang mulia ini. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Wes gitu wis. Alah, orang ngawur begini serupan tenan go. Ya, beri kemauan Mas. Jangan tuh. Siap.